wonten ingkang milem. Dereng wonten ingkang milem. Ah. Menika ngaten, Pak. Menawi tasih kosong dereng wonten ingkang milem. Menika badhe pun tilemi anak kula kersa keluarga. Anamo mugi-mugi anggenipun anilemi griya menika anak kula keluarga tasah dipun paringana ngidhem sampun ngantos ngantos terus dalangan sedaya menika. Amin. Kalares wonten ing dalem menika. Menika dalem ingkang kathah barokah, kathah rezeki, murah sandang, murah pangan, kerto toto raharjo, murah kapi sa anak turunipun. Kamila sumangga ambo pilih anak Mas kula Fairi punapa dene. Dani Deni menika sampun sak terpipun nek ing tempat menika Purwo Madya usanipun tansah minangge rahayu wilujeng slamet mboten wonten halangan. Oh, lancar sandang murah pangan ngantos dumugi sak lajengipun. Ah, malah menika ngaten, Pak. Kula mireng kembang kawat-awat tujuan mriki Nandiwara. Kakira dusun Karang Kedempel. Nggih, Karang Kedempel menika ayem Pak Loh Jinawi. Murah sandang kelawan pangan, murah beras, murah pari, murah kebu, tuwin murah sapi. Jares engkang dipun aturaken menika panci leres sedaya badhe kagayuh sak mangke wiwit sak menika ngantos dumugi sak menika. Nah, bilih menika estu-estu tasih kosong kula badhe numerapi sak jawing pontoso nggih cekap saking mriki kemawon. Sampai nomor api wanit menjari Jabi maniko kawan tanah nipon Padang Sumogyar atas dini bulan purnomo tanggal sekawan las tanggal las kadem ngiringi anak mas kulo Kuairi punopo dinihani ngantos dumugi sak anak turunipun. Nah, mesik kebutuhan yang mengubah jatuh-jatuh wajal menika estu-estu pulau gadih nyilemakan anak loko ini sebelago gadu listrik Wastan pelpis. Bertahan, jelek loh. Jelek kurang mana?
Lampu.